Rampungnya subuh ya Mas. Wong agung ngeksi Suara suling kondo bahan seno pati sing pamah dina sing dingengen siang pantaraning ratri Cahayu karo panjenengan ingkang kirmatan Mas Triyono sekalian Mbak Nini Tarmini. Wis kepareng tiba dina iki dina sing prayoga, dina sing becik. Mas Triyono sekalian kepareng badhe netepi ngreh darmaning sepah ngentas pitulus putra pawestrine, ngomah-omahake putra pawestrine ya kuwi Roro Adinda Putri Nabila sing pangajab sedaya kepareng badhe kadhapaken kalian Bagus Irfan Dona Marantika. Dongamu marang temanten apa, Nduk? Dongane mugi-mugi dadosa pinanganten ingkang langgeng, Mas. Amin. Rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Enggal diparingi momongan inggih menika awujud putra. Ingkang golek kencana ingkang saged tata jalma nggih. Nek donganipun Kakang, Nduk. Nggih, sing pripun penting Mas? rabi pisan kanggo selawase. Lagi ngoten to Pak Lurah gitu. Penting mboten pegatan. Aja Nduk. Soale rabi ki ragate larang, Mas. Ngene iki ragate akeh Nduk ya. Kudu dijaga rumah tanggane. Nggih. Wong tuwek iki ra njaluk bali apa-apa, ngerti anake leh omah-omah kuwi tentrem, wong tuwek melu bungah, melu bahagia. Ah. Genti Dek Suci. Binepsu. Soro soling barang disampirke mae cerah ora ngampirke cahayu ngono iya ngono koordinasi karo tak camburi dadi salami sing ndok omah kowe. Berarti aku mah ilang kan aku ya. Ning ora apa-apa sing penting dongake Mas Tri gone duwe gawe tansah pinahan karahayon bar mantu muga-muga sehat walafiat. Amin. Bar mantu ki cukup ngarep turah mburi iso tuku apa-apa nduk muga-muga ya nduk. Amin. Duite muga-muga tambah akeh tambah. Sakmene iki ya Mas. Akeh. Sing sakmene iki. Pokoke akeh pol iki lho gitu. Oke. Ya nek tutul ya. Hamba Pilih aku apa pilih jangan sok-sok bablasane gayeng Mas. Semangat Mbak Yu. Oke. Salam
Suci. Ya Mas. Bablas hati kula gondo. Muga-muga lega hawane penggali Mas. Triyono sekalian yo, Nduk. Ragu prasasat doteban dalu alargan tapi nae ya Mas ya josis suasanane ya kepenak hawane ya semridik ayem sound system ya jemblenggur saka SPL Audio Mas Narso oh nggih kondange Mas Londo. Penak tenan Mas. Ya Le, matur sih Le. Uga kanca-kanca saka Raya Hadi Multimedia. Bengi iki panggungnya diindahkan dari gemerlip lightingnya dari Guju Lighting. Yo. Wah, Guju. Aja pokoke al, Nduk. Oh ya, orang gaya Kak. Pokoke al malah di Guju tok. Ya, Nduk, dirampungke. Saiki wis kepadha Suci oh kita. Iya, Nduk. Hau. Kowe
Sami-sami Pak Kembar. Siap Bapak. Janggut